apa cemen nih? Wes aja kan tulis, tulis saya tulis. Tulis. Wes, kok sana di pelkoto wong loro iki. Tulis yo, tulis. Tak tulis. Nek rut tulis. A K U, aku pinter. I N I. Iki, iki. A S U, asu. Dibaca kabeh. Aku iki asu. Lah mulai juga belum. Oh, Pak membingung. Kan iki. Ayo, ayo saiki meneh. Tak pocen. Iki lho, iki lho enak. Iki baden. Kakek, nenek, ketek, cium. Ya apa gandengmu? Mbah, mbok, ngambung, ketek. Ya apa? Mbah, mbok, ngambung, ketek. Ya gak ono, anak ndungak no. Wong tua ngambung ketek iku. Oh no, ayo di, wali. Iki yang mau ngewangi ya. Mas, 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 gak gue. Iya, iya, kan berbeda. Apa aja? Iya. Aku gak ngelak nak kan, Dis. Iya, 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 iya. Kan duwe lara setruk, Gus. Lu ya, lu ya. Lu gak, temen. Kan duwe asam urat. Kan duwe linu. Kok gak bisa ngadep. Sapi deru. Gak bisa. Kok gak bisa melaku-melaku. Sapi mana? Gak bisa. Apa, Gus? Ayo. Ketek. Oh, apa ketek? Ayo, ketek kurang mangan. Oh, gak iso, gak iso. Apa iki? Wong genduren. Loh. Lho kok iso? Wong genduren. Dene wong genduren silau ini. Eti jalan mlayu lah kakuman berkat kon goblok. Ayo, wong perkara badokan kok iku mang. Kok iso? Cilik ngeyel apa? Wah. Cilik ngeyel apa? Kekean. Kewan, kewan. Kewan, kewan. Ayo, kudus. Duduk. Cilik ngeyel. Sopos? Sing cilik apa? Semut. Salah. Tengu. Salah. Apa? Ketek. Loh. Ketek. Loh, ngeyel muring-muring. Loh. Mas. Gus. Tunggu muringnya, Gus. Kaji ya, Gus. Duh, si pancet gantengnya akhirnya. Alhamdulillah. Pegawai negeri, Jor. Pensiun. Duduk-duduk masih gak diduduk no lah kan anak yo ini siapa? Mas Jone lo tak WA ya gak dibalas nakal ya keliru aja deh WA aku loh. Aku gak ngerti WA gak ngerti WA ngerti KCC apa KCC? Koni ku kakean cocot ngilang aku kakean cocot WA sing iku lo Jan kodok karo SMS nang HP iku lo nang HP WA, Instagram, ngono iki lho. Kaya gram-graman aku nek Mas seru aku. Mas apa? Mas Wiro. Mas Wiro. Aduh, sampe pancet ganteng ae Cak Jone. Kok becik, Cak? Dolane wong ganteng, Ji. Iya, iya. Ibune gak karu-karuan. Iya, iya, iya. Tak kandhani, aku iki yo apa ngono pikir aku. Gek kene wong lanang-lanang ala gantenge pas-pasan. Kaji Agus. Ya, ya. Ini Kaji Jonet. Kaji Jonet. Burung. Lah iki Kaji sapa? Ada sapa? Iki Haja Perto. Haja Perto. Aduh, aku dolek sampean seminggu lho, Cak. Gak ketemu-ketemu. Gak iso turu aku nek. Ngono lho. Wong cinta itu macam-macam, reaksinya itu macam-macam. Iku mang gemes ndelok peno. Ngono lho, gemes. Ndelok brengose nyelilit, rambute andan-andan. Cik gantenge, ngono lho. Heran gemes. Gak gemes iku mang. Liate egrek-egrek, janggut sama mensil. Iya, tapi aja kecil. Tak kandhani, Gus. Kang, hei, kita tambah nemen. Kan duduk muhrime ta. Iya, iya, iya. Omong-omongan lesan, gak apa. Ha ha ha.
nggone Indonesia Tengah. Indonesia Tengah. Lho. Tapi sing woto. Sik woto. Gak ceprot aja. Lho, kari sing wis to. Lah, kari siji. Kandhani. Hei, ya apa ora iso dimut iki lho. Aja liyae wong padha nek mlaku ya krucuk-krucuk. Bayang aku lho, Gu. Iya, iya, iya. Umpama aku dirabi Mas Jonet. Padon kuwate aku kate diapakno, Gu, sakiki. Ya nek nurut peno, nek wis dadi bojo peno, terus reaksi peno ya apa? Kate kok apakno arek? Ya jange tak eker-eker, Gus. Ja ngono ta, Cak? Monggo kuwade wong loro. Monggo. Melaku bareng jajali, melaku bareng. Nyata. Ayo, melaku bareng. Nek ambek aku lah apik ya. Nah. Umpama lah ya. Lah ya. Lah, iki dhewe kon, Gus. Iya. Dron nembe aku, dron. Dron. Pocok saya ke sini. Nyek, nyek. Lapa kon guyu iku? Dina ceprot wis. Eh, arek iki joget delon. Loh, joget. Oh, ya iya. Jangan dikira. Mlaku bareng tak condro. Joget delon. Gus. Kliru nek lanang ana tengah. Nah. Nah. Para undangan sedaya. Kemanten kekalih kadya. Mimi lan Mintuno. Ingkang putri kados film Romeo and Juliet. Sing wedok koyok Juliet, sing lanang koyok pencopet. Kok gak enak sih kadone? Sing pantes iki kadek delanjak, koyok apa ya? Apa? Ayo. Lihat delan sing wedok koyok Ayu Ting Ting. Sing lanang delan Peter koyok Doraemon. Ayo didungakno nang cepet waras kanca-kancane. Rene. Jane aku ki mang meneng ae, Gus. Iya. Digodho Jonet. Kades meneng ae. Mbok arek-arek iki lho panggli, ngrupane aja panggling suarane po. Ya iki biasa. Nglairno iku tak tunggoki gangsar. Gangsar. Yo mudah. Soale apa tak kei yu kurang sak wulan peno mangano welut. Dadi engko laire gangsar tak tunggoki. Ya anake emi sing garep. Iya. Wah, babaran. Rucuk-rucuk tapi nyekele angel merambut. Kok becik, Gus? Saking awam nyekel bareng aku lho kalau usah tetek-tetek. Anake Emi. Tak kaya resep maneh. Apa? Nduk kon besok nek wis 8 bulan kate babar mangano keong, Nduk. Oh iya bener. Keong iku nek metu lek diababi. Lah metu. Baru metu. Emi wis nglarani. Aduh lara wis sing lanang. Ayo, nang dibuka cacere diabab. Paudut. Mari pengen. Layong si arek kok iso ae. Sampe kok iso kate mbaji di. Arek iki pikir sumpah. Nah aku wis yu. Lah ya apa, Gus? Aku iki umpama randa company, Gus. Iya. Kate rabi kawani, gak rabi kana sing mblanjani. Cacamu minggat. Loh, nggih. Gek kene gak ono randa, amu dudu rodok-rodok mangsem ngono. Iki mang ono sing gak imangan Riyadi ku mang. Ono, kok bayan. Pak bayan. Wong umure wis 80. Iku lha. Kon iki yo ngono. Randane ono, Gus. Sugih, Gus. Ya masih soge ya soge. Timbangane awakmu soge arek iki ndek pabrik kon ndek pabrik kon. Duwe kan. Ya pabrik susu. Arek iki nek nyekel kok lemes meneh. Oh, pelek wis. Wis gak kena dikandani, gak kena diwuruki wis. Wis kene ae kon aja bingung-bingung. Dadi wong telu iki mau tujuane jangan nang omahmu. Iki lho yo. Lho iya ta. Tujuane opo? Iya ta. Jangan nanggone Lasto.
Lasto itu nek utang nyelang nang kanca nang balik nojo ngilang-ilang. Lha iku gak nyaur. Gak nyaur. Sing sportif lah. Nanti besok iku nek utang maneh iku gampang ae. Iya. Aku iki salip temedan-medan ta. Nah. Tonggo-tonggo gak e gelang gedhe. Aku yo gak e. Lha iki Mas. Tapi ana paribasan wadang gak panas. Heeh. Abang gak emas. Sepuan yo. Ya. Sepuan. Sepuan. Umumno. Umumno nek. Umum apa Bu? Kale kondok-kondok kok di. Kale kondok cocok kuwi ngomong ngono kok. Wis ngene Gus. Wis arek iki terlalu beung ndolek jelanang. Wis jelas gak iso kepethuk. Nek awakmu gelem nur wong telu iki terus ayo melok aku. Kok ketemu bojoku? Ketemu bojomu. Tenang gone darah pening kenek kulon nang darah lamun kenek. Bojomu saiki manggon nggone ndadapan. Gone omahe mbok rondo. Iya ta. Iya. Lah nek ngono ya ojo kecupan cak aku. Ayo bebanmu Gus. Ya muraku ae. Iya. Ayo ayo. Pamitan mulih. Gak Lasto. Sampai 15 dino gak gelem mulih. Enak sih medayo re. Sedidayo iki lho perasaan. Kata sukui ketono wong. Tak sukui kada aku gak ono. Sampai tak rawani utang-utang. Angger lijo tak utangi, lijo tak utangi. Paiton moh liwat kene. Mah bonang utang. Tadi kembang lambene wong akeh iki kakane utang. Bawatan pitu ditumpuk-tumpuk. Raine dioteng-oteng. Ola opare iki rek. Aku wedi aku ora stres. Stres wadah enak iki rek. Ditakoni ae yo opare iki. Apa sih mbok, bengak, bengok, cengar, cengor. Dron aku gak yalis sampe mencrek kabeh iki. Gak ngurus alis aku. Lah apa sih mbok? Nih, mekine kon kira ulah tu pirang-pirang dino delok karo awakmu. Sopo mbok, runjurun atine wong mbok. Ngene lho nak. Lah apa? Kon iki lak wong liya sih. Iya mbok. Merene iki medayo. Medayo. Daya iku tau paling suwe ku limang dino pamitan mulih.
kon sampi 15 dino gak gelem mule. Cek. Mbok, mbok. Pena iki kok gopoh. Wong aku sing ana kene gak gopoh, mula kok gopoh iki lho. Iya, Nak. Dayane gak gopoh. Sedidayane iki ana perasaan. Lah apa? Kata suku iki ya ana wong. Iya. Tak suku iki kadhe aku gak ana. Sapi to tak rewangi utang-utang kanggo ngingoni awakmu. Mulya ya, Nak, ya. Ngene lho, Mbok. Apa sebabnya aku nduk kene sampai 15 dino? Aku iki gak wani mulih, Mbok. Lek mulih aku iki ditanggi arek-arek utangku bak. Eh? Utangku bak. Kan gak mamu kake tukak utangi? Utangku bak, Mbok. Loh, mereni iki, Nak? Aku singitan. Singitan? Iya, Mbok. Kok pinter ndolek nggon kok, Nak? Lah pinter ya, Mbok. Sing kok nggone rajane utang. Sayang. Ono iku. Cek. Lha apa? Bongkotan pitu kok tumpuk-tumpuk. Raimu mbok oteng-oteng. Ngene lho, Mbok. Bongkotan pitu tak grajani kabeh tak gawe panggung. Lah aku macak ngene iki macak andian di lumut. Apa? Andian di lumut. Andian di lumut. Iya, Mbok. Tak. Lha apa? Andian di lumut iku lak nek ketoprak to. Iya, Mbok. Apa sebabnya kok macam ini? Disenengi arek wedok-wedok. Umum. Iya. Jadi lu mesti ganteng. Iya. Langko, lek ono arek wedok ini ngelamar aku trimon, Mbok. Berarti ngelamar awakmu. Iya. Langko lek ono arek lanang-lanang rene balik no. Oh. Arek wedok diterima. Arek lanang dibalik no. Wah, seneng sih kok pek dhewe kok niku. Lah apa, Mbok? Mas aku lak gelem lho to. Hayang. Penoe kuwi tuwek kok. Tapi kok lek ngundang aku, aja bengok kaya ngono aja to. Aja ngono iku mau. Ya apa, Nak? Nganggo tembang. Nganggo tembang ya apa? Dole dole andi andi lo putri gaunggai. Mbok, mbok, apa sebabe kok nangis ngrungokno suaraku sing enak iki, Mbok? Rebuan gak iso bayar. Hayang. Utang tae sing di. Dadi nek ngundang iki ngono. Nganggo tembang, Mbok. Dole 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 andi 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 ombo dicengkok to dicengkok. Oh dicengkok. Iya dicengkok. Oh dadi ngono mang. Iya lah andan di lumut ana kok nggone mbok rondo dadapan manggone andan di lumut. Anak kok gane mbok rondo dadapan. Mbok rondo dadapan. Iya. Lha apa? Golek rondo nang ndi, Pak? Lha apa golek sih, Mbok? Peno tak dadekno rondo. Eh? Peno tak dadekno rondo. Aku mau dadekno rondo. Iya. Hah? Lha apa, Mbok? Durung pantes to. Wah. Peno iku ya kliwat pantes. Oh, dukure rondo ya. Iya. Lha engko lek ana arek wedok rene nglamar aku nggawa beras, nggawa lenga. Kok kula penuh sing duwe, Mbok. Gawane wedok-wedok. Iya. Kok kene aku kabeh. Tak kene penuh kabeh. Kon gak njaluk. Gak njaluk. Aja muni.